tumpaan, Pak. Nah, sebagai sepeda motor itu harus bisa ditumpaki. Walah, motormu juntit, Mas. Nah, misalnya Motormu ngetril. piye cah kita? ora apa-apa ditumpaki ora apa-apa. Lah, kuat Ayo, kuat. Nmax kuat ditumpaki. Nih, mungkin anu. Ndak, Betul apa? ora apa-apa. Aduh. Lho, kok rasa men ya? Nah, nalpote pindah ngarep kita. Kok iso? Sing guri karek atas-atasan tok. Tuk. Tuk yo nggonmu dhewe kuwi. Walah Tuk. iya. Lah kowe krasa piye? Rasa enak. Aku senenganku yang ngene iki to. Kok iso? Wis jan kaya sumo. Wis, Matur nuwun nggih, Pak. sik nembang pisan nembang. Nang Mas. Nembang ki apik, nembang. Aja dilungguhke. Oh, Mbak nembang. Pipit karo Mbak Imas. Oh, ya. Ayo, coba. Tak kira nembang kanggo duduk. Ora kok kon bakal aku. Monggo diajengi, Mas. Nah. Sik, Mas. Dalam Sampeyan meng wis cuci tangan. sampun.